Ya, nek mate sayo tumrun ngarca padha enggak. Ngupati manungsa kang nandhang surta enggak ruwaten karepen aja kalah dhisik karo Bathara Kala. Monggo sawiku dhekaken. Srananing wong yen luhung betalopo kurang guling pung iling asa lajat miko yen wacana kudu manis ladalah ya jagat ya dewa wasisaning Bathara jagat durung sauta anggonku nganglang jagat miling-miling jejangkung iki wangun wis bakal entuk pangan Sadra gagah perkoso godhek kok simbar jojo kowe jenengmu sapa Gus lan ngendi pinangkamu yen kowe takon marang aku aranku Tuna Bapa aku bocah kalian kabur kanginan sendang baratan kandang langit kemul mego tegese aku ora ndi papan ora ndi nggon kowe jenengmu Tuna Bapa kowe wong kluyuran ora ndi papan ora ndi nggon kok jenengmu Tuna Bapa ki werdine piye ya Tuna Bapa kuwi tegese mengkene tuna kuwi rugi bapa wong tuwa aku rumangsa rugi dilarake ibuku aku wis rati nunggon bapakku mergo bapakku wis tumekaning pati yen ngono kuwi sing tak goleki mula dina iki ayo kowe dadi panganku ya aku ora ketang kaya ngapa sak bisa-bisa kudu tumindak lumaku kowe wani karo aku kang tak wedeni apa gedhe mung sak pitak teko lambaramu wateken aji jaya kawijayanmu lena paindamah rimah-rimah ora minggat idak suwek telak mojo takon tutul
pethuk tuna bapa. Ketoke tak pangan lumah lameh. Hang tak takut pupune ketot-ketot kaya nyokot relung tuku rambah kabeh. Wah, tuna bapa sekti mandraguna. Iki ana meneh menungsa ngadhep ana ngarep aku sapa iki? Yen kowe takon aku aranku Bapa Tuna. Loh, Kama Tuna Bapa iki Bapa Tuna mung diwalik lho iki. Kok gek menungsane mau meneh. Najan diwalik wis beda karepe. Kowe sapa Bathara Kala? Kowe arep apa? Aku golek wong Sukerta. Kowe klebu bocah Sukerta dina tak bladhok dene ora minggat aja takon pecah dadanmu. Bumi konjang ganding langit kelap-kelap katon lir kinjanging alis anakku Yongger bocah bagus Jokomaya jatos mati kula netimbang dawuh Kanjeng Ibu paduka nimbalaken putra kula pun Jokomaya jatos mati saiki mengkene Yongger nyatani aku gone jejodohan kan bapakmu mung diparingi putra siji sira nggih. Ya tak paringi jeneng ya kuwi Jokomaya jatos mati. Kowe iki klebu bocah Sukerta ya nggih. Arep tuku dina iki Bathara Kala bakal murun ning Artapada golek manungsa kang nandhang Sukerta kaya kowe kuwi ya nggih. Mongko aku mireng tambang rat-ratu jaring bakul sinambi wara. Menawa negara ing medhang ngamayani negara para carita Jujuk Prabu Darma Wikukuh. Wektu dina iki bakal anakku Bathara Gedhen ya kuwi ruwatan ya nggih. Kula sira tak dawuh sowan menyang negara ing medhang ngamayani ngempel kamukten karepen diruwat kan Sinu Prabu Darma Wikukuh ya nggih. Inggih menika ngaten mboten aku staken dawuh Kanjeng Ibu. Mah keparo kula nyuwun pamit daya-daya kula badhe bidhal dhateng negaring medhang ngamuyen. Ya tak balang puja montor tansah ado ing karya kaya nggih. Iki wangun ana bocah
Kang ngadhep ning ngarepku kowe jenengmu sapa Gus lan sira bocah saka ngendi? Menawa kowe tambuh marang aku bocah saka ing Pedukuhan Medang Kawit aku putrane Kanjeng Ibu Mbok Randha Sumawit aranku Jaka Mulya Jatusmati. Kowe sapa? Aku Bathara Kala. Lah kowe arep nyang endi? Aku didhawuhi Kanjeng Ibu kinen mring negara Purwacarita karben diruwat kelan Sinu Prabu Darmapikuka wektu dina iki Sinu Prabu Darmapikuka bakal ngenekake upacara ruwatan supaya aku gen ilang mau yen ngono kowe dadi kebutanganku. Ayo kowe Jaka Mulya Jatusmati kowe arep mlayu nyang ndi kowe padha karo iwak ketemplung wuwu. Dolong mlebu geni kowe manding jroning bumbung iki. Bumbung tak tutup karo mlayu ngendil karing atiku ayo. Wis kowe tek lho. Wah, bumbung jebul bumbung wong wang iki. Menungso ora tata ing atase dandan-dandan gawe pager ngethoki pring ana bumbunge wong wang ora dipecah lan sisik-sisik gladrah ngebaki dalan kaya mengono antek sikilku kena disirakan ping godres geteh kaya menik seksenono kabeh para bucara butari menungso sapa yen kethok-kethok pring ana bumbunge wong wang ora dipecah sisik-sisik pring ora disingkirke nggon sing kiwa sudanen rejekine saben dinane. Saiki Jaka Mulya Jatusmati kowe mlebu nang omah isih anyar iki. Lawange tak tutup wis ana jroning omah. Tetep dadi panganku tenanan mlayu nyang endi lho. Tak buka lho. Kok ora nek menungsa wae lah jebul tutupe kaya urung diweni tutup kaya omah iki. Kurang ajar. Ing atase gawe omah wis dadi wis dipageri nrenteng wis gedheke brukut kaya mengkene kok dadi omahe urung diwene tutup keyong kaya ngene banjur nggo milar karo Jaka Mulya Jatusmati. Ya seksenana omah iki dinggonana wis ora bakal bisa tementer rezekine wis dadi sarang. Lan iki mau Jaka Mulya wangune ana jroning omah nabrak wong adang. Sing adang lunga dandang ambruk. Jaka Mulya mah mancal pipisan nggo numbuk jamu malah pipisane pecah gandhike tugel. Ya seksenana.
Para pucara pucari sing sapa wong adang sembrono ditinggal lunga dandang ambruk lan mecake pisan nugelake gandhik janjur dirwat tetep dadi panganing Bathara Kala.